Bos muda. Wis kaki kita nang ece. Suwun iya nang Rizko. Moga-moga dari keluarga Kang Sakinah mawaddah warahmah. Wong loro-loroane. Toli sing Jepang bature. Semoga berbahagia. Mas, beli kesaip. Iya. Duridake siwato sesedi. Apa kono? Selamat berbahagia. Mas. Bukti wanci tengah dalu pada ulang tanggalipun 14 sesiayu inwaya surem-surem kadia mendung letar bicap kau banwan datana kebeketingan kebekeningan bener teman saujare wong tua aja baik demeni wong danak laki cilakane surem pribawani Masudin wong kedung nang dhewek kang mirengaken aja lali sewase sareng kang ariye keding sareng mangas ari sinyak seni sinyak seni sareng nangris koyo keding pinang kasing paling aman mama didungul sing duwe mas kiloan dhewe mama jidul sewe sing duwe mas kiloan tunggang jati pesarian Mimetri tandura rapi nyulaman teka diningati dirunjang mangsawan dia
dirunjang mangsa wage papai jagangan papai jagat kang hormati Bustarungu minangkane papai jagat dewe kang bayari sareng mama warung megedi mama Jidarto tuan rumah dewe mama Jidarto wong kang paling bela paduri mencrok ning kayu bareng Inora wiraning diri pengene awan bengi kula kesendi pengene awan bengi kula kesendi kau Jakarta naik mendaki aji dengan jauh di mata dekati kembang mawar kembang melati melati warnanya putih melati warnanya putih melati kudu hati kaya lamu kebanjiran udang-udang kula sing ngandung pikiran dangu kula ngandung pikiran kirikil kali runta dermaga bok turu ngetekaning waktu cirine digawa mati adate digawa minggat digawa minggat keteng dewa wite agung yen wangsul mama jidule keding minangkan sing miringaken papai jagat dewi kang hormati kang hormati sareng mama jidarat keding minangkan sing miringaken mama Jidarto nok citra keding minangkane sing ditembang sing diceluk para lali selawase minangkane papat tuan aja tewe sing duwe prawu kuning dewe kang paling sedina lorokian rasakna bunga ningatini Noki putih
gede minangka sing kedungan minangkane ponakane dalang Kaji Rusti dewe sawisa ngandika rasa kena seneng yaning waktu kian andelengaken keturunan aku wis ganti kelungguan aku dari pemimpin ananing alas Pangulaban. Nokipun minangka saking kedung dewe ponakane dalang Kaji Rusti dewe ya artine adelenge anak aku Kertawisesa dihormati dening kabeh wadyabala disegani apa ucapane kaya dene anak aku kabeh bangsa ning wiab padahal kabeh tentune aya dinok minangkane sing ditembang denok sampun lebon apa sing dipengeni anak aku pasti dituruti mangsa ulunga kabeh bangsane aku tentu ning rasa kena seneng bakal wis mengken sareng kang udine geding minangkane sing ditembang minangkane saking kedung dewe kang paling mana jalali selawase nuki pengongon minangka ponakane dalang Kaji Rusti dewe tuli kaya ngapa mau bengen sedurunge anak aku ganti kelungguane aku anak penguasa alas Pangulaban ora samar ora pangling iki ya kabeh para wadia rupane iki ya ngajirit maratan langit ngoceyang maratan jagat ngoceyang maratan jagat adlonge golong-golonge teka ana tujuan apa iki ya teka mrene ayo kabeh para wadia yen tentu ning sira anak keperluan aku menghadap lawan aku Bang putih mengkilungan sing teliti ngati-ati sewas pada alun-alun laku lampa den titeni laku lampa den titeni tentune ora kaya biasane iki ya dadaku madakan kabeh bangsa ning wadia apa kang bakal dilaporaken marang aku ora sumberan ora sabre niki ya jamur jam penunut turip sementara kepumpung masih ketemu kepumpung masih pada waras kepumpung masih ketemu kowe kaget ning mana ya aku ya bakal tak tunggu setekane kabeh para wadia
Ayo. Mas Sudi sareng Bapak Jidareto keding minangkane tuan rumah dewek Bapak Jidareto Nuk Citra minangka sing duwe prawu kuning dewek aja lali Bapak Jidareto sing di prawu kabeh bangsa Demung hari buat kita ku arep mendi si mau ditibur-tiburi yongkin ki ora salah kini pangeran Kertawisesa yo kita ki sering bolak-balik menek ki panggonane wong tuane sampeyan ini pangeran kayak Prabu Megamendung apa tujuane tolika sampeyanku aja gawe bingung pangeran kayak kono na ditakoni buang rai coba pangeran supaya Isun Pati cadas wanguran aja gawe tersinggung ning sikap lan watake sampeyan terbuka kelawan kula pangeran bingung blik ketemu ning tung susah menang kasudane takdir beli bisa dipungkir kadar beli bisa dipungkang tulis waris bagai diri nokipun sareng kamu dineka diminangkane saking kedung nang dewek minangkane kang hormati malolo matamu nang sekejap li bisa ngucap sekejap li bisa ngucap gawe pusing selawase gawe bingung hari gawe bingung masalah wase bayi doa Dudu kaya konon sampiyane Bukang. priwen si Jangkung Sampian memancing-mancing emosi nih apa kayak konon mancing emosi priwen ya senajan weru sampian bolak-balik meneh ya Kang tapi jawab aja kayak konon Kang jak takonana dingin kudu Kang cadas wanguran kula pangeran dirasakaken suwu jagat kaya sintrung ngamun-amun lamun kabeh para saka tetunggul prajurit Panewu saking Pangulaban nggih takon apa sing dadi karep niat lan tujuane Sukertawisesa ninggalaken Pedaton Pangulaban ya
Iki salah sawijining pagenahan sing disebutaken Sanggar Pamurcitan. Sawise lengsere Rama Prabu Megamendung nglungguhi sebagai pemimpin ananing Pangulaban sing dadi penggantine Iwal Sukerta Wisesa. Nggih bener Pangeran. Dadi ning kono takon cadas wanguran apa sing dadi karepe Wisesa sampai keblangsak-blangsak ning Pamurcitan Pangulaban. Ya wis barang tentu Pangeran. Yung sampean karo biasa-biasane. Tekani panggonane wong tuane sampean. Kaya Gusti Prabu Megamendung. Mesti ana maksud lan tujuan Pangeran. Tahta, harta, turangga, curiga, wanita. Sekejap bisa ngucap gawe pusing pisan salawase. Mama Jidarto aja lali sengrengau citrae keding minangkane sing mirengaken. Sareng masudine keding minangkane saking kedung dewek. Minangka ngurmati. Tahta Sukerta Wisesa wis mlungguhi sawise lumengser gumantining Rama Prabu Megamendung mimpin ning Pangulaban. Nggih. Harta ora kewilangan, turangga sing disebutaken titian yan duweni, curiga salah sawijining pilar andhagep ageman ya anduweni, tapi wanita. Sukerta Wisesa lagi demen wong wadon wanguran. Kegubu tadi ini Pangeran. Tadi sampai ku lagi demeni wanoja. Lagi gandrung manukung lagi demen kelawan wong wadon. Mularep sesadu nalar ning sapa lamun dudu karo wong tua Rama Prabu Megamendung. Pangeran. Ya buat sampean ki lagi duweni katresna kelawan salah sawijine wanoja. Ya bisa terang-terang kelawan kula pati cadas wanguran aja sampai tekan wong tua nawaka Pangeran. Ngajerit maratan langit kocek maratan jagat gaya nangis sejeruning batin kaya sedih maningatin. Sedih maning hati ini melolong mata menang. Landu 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 landu. Enak sing babu. Endang Pratiwi bocah sing babada bakawis kelingan Endang Pratiwi beyekane Kayak apa Pangeran? kaya dangdang elak bayangaken sorot matane damar kangina maka wis bayangaken lamun gemuyuk untune kula gumantung. Ya wong demen cangkung sepira kaya ngapane ke wong demen pasti di alam. Alise bawang sesiu
bakal wis bayangaken bokonge Kayak apa pokoknya? bakal wis mlaku kelingan entok sing nembe metu sing petarangan mundun sing petarangan coros Apa kita mau ijak? Kehitung ke bumi langit pribasane rela mati korban jiwa pribasane mati kang wis tiniati suwer janji nawe ayu rela mati pribasane wong demen dikelakon Priwen Cakung. Ngomongnya pangeran mau wani tak rongaken ki sampai serius mau bang. Delengaken jebokonge barang anu metu sing sangkare. Hari kita membokatku gleno. hari gleno menggolongan sira jangkung hari kita bakat cos ngocos bakal wis ngocos kedelenge gue kayang linder bakal wis belengaken nendok sing wis ngocos kaya ngono Sangeran nun bisane sampean sampai kayak wong edan jejaranan Ki bener. demeni bocah wadon kepatiwasa sampai teka nih panggonane wong tuane sampean kula gak bisa batuk ini pangeran apa sih dadi kepengenane pangeran wanguran kula najaning kono disebutaken tetunggul disebutaken saka uger barisan para wadya para penggawa prajurit